Lo sip bolo. Kinaran ning Kalimantan apa enek kok dam truk kok temangsang ning plepah iku. Loh kan. Dam truk iso temangsang ning gone plepah klopo sawit iki. Ra iso medun iki lho bolo. Oh. Yo. Asli yo perkara ora iso kuwi kok ora tau. Terus aku yo wis senior. Oh. Oh. Pelepah loro iki bolo sing ngalangi dame iki ra iso medun iki. Dhisik ya tau ya ning wit iki. Saiki iso balen. Jian tenan kok. Ngeri. Oh, cek sak pang iki bolo. Nek sak pelepah kurang sak pelepah iki bolo. Kuwi sing rada angel. Anune kadung kesurung rene, anune kok kono. Ayo. Iya. Alhamdulillah kena bolo wesan. Iya wis di anu. Lah ya ngono kok ya rusak ya. Wes kena bolo wesan. Ora keplater tapi yo enek iki anune alangane. Oh, ora iso ngegrek tapi penting engkrek. Engkrek sik. Bolo wis alhamdulillah kena iki. Niki nek pengen ngerti bolo alangane enek to ora keplater ya temangsang. Up. Wes bolo. Wes kena iki. Piye kata-kata untuk pagi ini sopir? Ya alhamdulillah. Muga-muga so sabar pokoknya iki. Apa? Alah garuke yo bukan. Sapes ta ya.